kok jengkoknya itu aku. Rasanya angkemnya satu sama. Apa sih Aku gak milih Pak No. Tolong sampean delokne meterane, Ndang. wah, jajal tak delok ya Cek Mindol. Nyapo pagangnya soto kayak wong dobel itu jalan meterane kono lho. Ya no, ini. Wes Pak No, anjene tenan Pak No. Ya wis saiki sampean jajal Cek Mindol. Iya Pak No. Wes kena ya Pak No, tak terus ya. Adus tenan itu. Iya kan no. Risi pora ya. Kita kok isi. Berarti dicepotin kabeh lho. Ya lek isi ya jelas dicepot Pak No. Jajal tak ngono ya Lis ya. Iya. Sampeyan nyapo Pak No kok iku. Iki lho Dik Mindol, tembok sampean wis nglontok kabeh. Iso mben kudune dilepok pisan jandut. Oh, Ngono ya Pak No. Dik Mindol, Lah kok wis cet ae kok Pak No. ojo ngatir. Iki wis kuwabe cetane Dik Mindol. Sampeyan ngenteni nek jobo ae Pak No.